Oh, kurang ajar jane Wiwin iki. Isuk-isuk nggawe status gak betah ning omah iku lho lapo lak yo ngono. Sampeyan iki lapo? Kok ketok ngecace ae. Iki lho, Mbak. Mantuku iku lho Wiwin iku lho. Isuk-isuk nggawe status jarene gak betah ning omah, gak kerasan ning omah iku lapo. Bendina lho Mbak Yu statuse iku lho, lek gak ceramah yo gak betah ning omah. Lah sampeyan lapo lho? Aku iki lho gak lapo-lapo Mbak Yus, wong aku lho dadi maratuwa lho ya wis genah. Wong dhek pola sak pola aku ya meneng ae ora tau protes. Saiki lek sampeyan genah, gak cerewet, lapo wae status ngono? Mantune sampeyan iku. Lah ya iku mbuh mangkane. Kok ate tak takonane wis ancene Wiwin ku ya ngono kok. Mbok ya lek gak cocok ambek aku ku ngomong langsung ngono lho Mbak Yu. Ojo gawe status ngono lho maksudku. Iki aku lek yo izin sih diwasno kanca-kancaku sih. Kan sama ro dhewe kancaku akeh, mesti nge-save nomorku, nomor Wiwin, yo kan? Kok sore lah anakku mulai kerja, tak kuandanane tak kon nuturi bojone. Ana apa ngono lho ambek aku ku lapo ngono lho kok duduk gawe status-status. Iya, kandhane ngono ae gak apa-apa. Aja gawe status, mosok masalah rumah tangga diumbar ning wong. Lah iya, mangkane iku aku lek yo izin sih diwasno wong. Heeh.